Sedaya para rawuh ingkang tansah kula hormati. Ing mriki primah kula kesambut Bapak Seno sak keluarga. Pramila mbok bilih anggenipun kula matur kirang tata, kirang prayogi, ndadosaken kirang santun ngalipet mangawu-awu kula nyuwun agung pangapunten. Nggih. Dene sedherekipun matur langkung rumiyin monggo sesarengan kita ngaturaken agung panuwun dumateng Subhanallah wa taala ingkang kita puja lan puji syukur sampun peparing ngapinten-pinten kesehatan, kenikmatan, kerahmatan, kesempatan rohani lan jasmani kita sedaya saged rawuh minangkani undanganipun Bapak Seno sak keluarga kanthi diparingi pangestu tansah boten wonten alangan lan hambatan setunggal menapa. Nggih. Keiring selawat serta salam kita tujuaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tansah ajeng-ajeng sahabat dijang ing yaumil kiamat akhir. Amin. Ing mriki rawuhipun para bapak-bapak sedaya, Bapak Seno sak keluarga menambahaken matur nuwun sekata-katanipun salajengipun mbok bilih anggenipun peparing sambutan, peparing palenggahan, peparing daharan menapa wontenipun kirang meranani Bapak Seno sak keluarga nyuwun agung pangapunten. Nggih. Dening rawuhipun para bapak-bapak sedaya inggih menika dipun nyekseni anggenipun Bapak Seno sak keluarga nggadahi keniatan ajabipun dene tasyakuran. Dening sir lan keniatanipun. Dening putra putrinipun Bapak Suseno ingkang nami Adi Kurniawan lan dumateng putrinipun ingkang nami si Dewi. Dinten ingkang sampun kepungkur pikantuk keberkahan ratu lan rezekine pangeran sing asalipun saking Siti lan Toya. Inggih menika wujudipun si Punang Jabang Bayi. Dening dalu menika si Punang Jabang Bayi badhe dipun pikantuk gelar nami, dipun gantos nami migunani Arisah Nayas binti Adi Kurniawan. Mugi-mugi nami ingkang badhe dipun agem kangge dipun gesang selami-laminipun saged nami ingkang sae ndadoske kawilujengan selami-laminipun ndadosaken larih ingkang saleh lan salehah taat dhateng agamanipun bekti dhateng tiyang sepahipun. Para rawuh sedaya dipun suwuni sawab lan petani kebun. Nggih. Dening saaturan malih dalu menika Bapak Suseno nggadahi keniatan si putrinipun si Punang Jabang Bayi dipun kangge syariat Islamipun dipun wontenaken ngedalaken ngakekah. Mugi-mugi menapa ingkang dados niatanipun Bapak Suseno lan sak putra putrinipun dipun tampi dhateng Subhanallah wa taala dipun tujuaken dumateng putra putrinipun sak si Punang Jabang Bayi. Mbok bilih wonten kekirangan, wonten kelimpatanipun dados kenatanipun Bapak Seno, mugi-mugi paringan pangapunten, peparingan lujeng pangestu selami-laminipun sineksan para rawuh sedaya. Nggih. Ini dalu menika anggenipun damel tasyakuran Bapak Suseno sak keluarga pasang bubur abruk lan petak ingkang dipun beteni Bapak Koso lan Ibu Bumi
kakang kawah adi hari-hari Nyai Among lan Kaki Among sedaya ugi sampun dipun pekteni mbok pilih wonten kelepatanipun anggenipun sing ngomong kunang japan bayi utawi anggenipun dipun ngomong mugi-mugi paringa pangapunten peparinga lujeng pangestu sineksen para rawuh sedaya. Dinding saambangan sepuluh suci ulam sari engkang dipun pekteni junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangkepnipun sak putra wayah Abu Bakar Utsman Umar Ali. Permila sedaya sampun dipun pekteni. Mbok pilih bapak sedaya sak keluarga anggenipun dados panganutipun agami Islam. Wonten kekiranganipun, wonten kelepatanipun, mugi-mugi paring ana pangapunten, peparinga lujeng pangestu selami-laminipun. Nggih. Dinging saambangan malih engkang dipun pekteni Nabi Ilyas lan Nabi Khidir engkang reksa laut sadaratanipun. Mbok pilih anggenipun gesang sikunang japan bayi sak mangkenipun. Wonten lepatipun dhateng darat saisinipun. Utawi wonten lepat dhateng laut, laut engkang tawar, laut engkang miraos. Sedaya ugi sampun dipun pekteni. Mbok pilih wonten kelepatanipun paringana pangapunten, peparinga lujeng pangestu selami-laminipun. Dening sedaya ugi ingkang sampun dipun pekteni rakit golong ingkang dipun pekteni kiblat sekawan gangsal pancer. Dinten 7 pekenan gangsal sasi 12 taun 8 windu sekawan uku 3 dosa. Mbok pilih anggenipun petang petung anggenipun damel tasakuran wedal menika wonten lepatipun. Mugi-mugi Bapak Sena sak putra-putrinipun paringana pangapunten, peparinga lujeng pangestu sineksen para rawuh sedaya. Nggih. Dene sedaya ugi ingkang sampun dipun pekteni panggita kita malaikat Qasim ingkang tinanggur rejeki. Dene rejeki ingkang sampun dipun sadhakaken, rejeki ingkang sampun dipun babaraken. Mugi-mugi dados rejeki ingkang barokah lan sederengipun rejeki ingkang dereng ketawis mbok pilih wonten kelepatanipun paringana kapangapunten Bapak Sena sak keluarga paringana lujeng pangestu sineksen para rawuh sedaya. Ini sedaya ugi ingkang sampun pekteni sedaya para leluhur ingkang tasih seger jumeneng, leluhur ingkang sampun sumari ing alam kelanggengan, leluhur ingkang tebih, leluhur ingkang celak, leluhur ingkang kerawatan saha ingkang boten kerawatan. Permila sedaya sampun dipun pekteni, mbok pilih wonten kelepatanipun Bapak Sena sak putranipun sak sebenang jabang bayi, mugi-mugi paringana pangapunten, peparinga lujeng pangestu selami-laminipun. Kados cekap semanten atur kula, mbok pilih wonten atur ingkang dereng kesebat. Dhateng subhanallah wa ta'ala kula mohon ampun dumateng para bapak lan para rawuh sedaya kula nyuwun agung pangapunten. Nggih. Dening sempurnane atur kula doa saking Bapak Bro monggo sesarengan kita sambut hormat amin kangge sempurnanipun doa. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Salatan dari Tuhan, dari awal awal, yang kita mengambil hajat dan mengambil misalnya saya, maka fauna anda terusat atau bagi dunia dia berbeda, makanya sekarang saya juga terminat, ini apa anda bisa mengikuti Allah subhanahu wa taala, wala awal wabaan, wala hasa awal mengkaro, sehingga
milhan Ma'anikul haramil hawa mabaton Indalatin hadha qasal Wa'anikul muslimina amma Innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma nas'aluka salamatan fid dunya wa syihadatan fil dunya wa barokatan fil dunya wa taubatan qabla mautina Allahumma qul anna fi saqaril jasad wa mutaka minan nari wal afat inal insan Rabbana atis qulubana hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana jalna awsana wa ilam ta'budana wa tarhamna wa nakunna minal khasirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salam subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.